Prata. Wes golek liyane wae ten. Wes pokoke Den Mas Rata. Prata. Piye. Den Mas Rata. Ayo Pak Dewi bali, ayo bali. Bali. Mas Prata. Mas Rata. Mas Prata, abrat. Mas Prata, abrat. Ele, suminten ele. Abrat. Eh, Abrat. eh, Abrat. eh. Alah, kok dadi kaya ngene? Suminten. Abrat. Jatuh cinta berjuta rasanya, dipandang dibelah Allah rasanya. Nah, iki Mbak Tatin karo Mbak Elisa diaturi minggah ya, Nggih. bareng sisan. Nggih. Ayo Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Ayo sing gawan warga laras kok dadak iren. Iki sing enom. Aku manut sing tuwa. Kaya wong bingung. Gawean kok iren. Gawean kok iren. Gawean iren apa blero iki. Lah ngopo? Lah nek radang cak. Zaman saiki rene sacet. Jangan kesempatan itu nanti Dipaske larase ngono lho kok terus ora peke bisa dimaklumi dengan usia yang 50 tahun iso dimaklumi. Alah, le mbok deng-dengke tuwane. Ade yo mau manut yo, mbiyen kan ade kon ngejokke sing dijokke dhewe, sing eksekusi kono. Ya wes, berarti yo iki mau dintekke dhewe. Apa nek ra ono sing tuwa kok ora tekan ati. Ya. Ngaturaken sugeng dalu sedaya mawon. Nggih sowan mriki Mas Gading Mak Cangeng Yuli Mbok. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Tati. Kelihatannya malam hari ini berbunga-bunga ya. Berbunga-bunga. Beda gitu ya. Ada ya. Iya, berbunga setaman. Ya, kok bunga taman. Nek sayane Mbak Mimin piye Mbak Tatin? Ucap Bunga-bunga cinta semakin mendekat di hatiku. Ini malam hari ini juga kita kayak nganu ya. Rada sumringah, Ya, rada nek di baterai Candra kepujulan. ya kaya kembang. Kembang. Bang bangke. kembojo. Ki malah anu lho, ciri khas Indonesia lho, Rafflesia Arnoldi. Lho jenenge apike kok ngono kok. Apa ya? Ning ambune. Nek dinalar fane akeh aku lho karo mene Tatin. Ning aku tetep ya ora sombong ora kabur. Nek dinalar. Iya. Neng biyen tahu dia. Dingenekke Mbak kalau ada Tatin itu Mimin enggak usah diajak jijiki. Yo. Zaman semono ya, Mbak. Unek-unekke wong gur wong ngetik. Nek ora tak uneke kok ya talah temenan. Lek ben kita lho buka HP kok kita sedih ngapelek terus kon maca aku. Komene piye? Mimin itu laknatullah. Wes warna-warna ya tenan jenenge wong jenenge Jenenge netizen bebas kok ya wong delok alok bebas. Wong deloke alak ora udu apa-apa gur udu Ya ning motor. saiki kita wis rapati ya kaya mbiyen. Dadi walaupun aku ada sama Kak Mimin, Kak Apri wis biasa. Ora kaya mbiyen meneh ya Kak ya. Nek mbiyen Ya. nganti sakit hati, padahal aku ora ngerti apa-apa sing diunek-unekke aku. Gara-gara kowe ngono kuwi. Iki nesune karo aku padahal aku no. Dodol kowe. Terus itu kok ayo Tin, heh. Tatin kon ngopo, Bu? Pak. Mas Gading Nggih, menika Nun. wonten Kula. titipan saking Pak Putra Dikari. Oke. Luar biasa. Putra Dikari. Kok ya mesti ya. Nggih. Wis pomen ora loka tambah kebak Pak. Panjenengan niku sok nontoni TikTok-TikToke sapa-sapa. Iya. Nyawer-nyawer tap. Ini Aku juga bar disawer singa kok. Pak Putra Dikari iki nganti jadwalku suntik putih hafal lho nang wayah sesuk suntik putih ngono aku mesti ditransfer. Wis suntik putih dadine klawu ya, Lek. Ijek proses. Glodok sik. Ya, yuk di Pangkur Semarang bagi tugas ya Mbak. Kowe kok. Hah?
kowe sing bawa. Terus? lagune mlebune tembang kangen. Ngono. Jane Berarti bawa kowe dilonceng. ya ora apa-apa tandonmu swara rak gede. Ora iki meng Ya wis iki digilir wae ya wong Iya, papat. iya. Oke. Aku nunggu gilirane iki Sang Dwija Mimin Honggo iki. dimulai saka sapa nek gigilir ayo. Saka kene. Kesik ya. Mingkar mingkurengu karena Gentone metu. Kowe sing nyekel. Wis halo, sajepen melu kono, penonton ben kok. lah kada tak kira bawakke aku. Kowe iki nangger nang kene mesti spesial Mbak iki. Wah, nek digawake bintang tamu sing spesial nganggo ndok. Iya. Anti apa lagu ya? Karenan marati simi ayo Kak Elisa. Biasa. Wah, luar biasa. Awet pertama panggung Semarang rungokke Mbak Elisa sakyane ora maleh. Matur nuwun Luar atas apresiasinipun kula makili anak kula Elisa matur nuwun. Lah kowe iki mah sakyana sakene kok malih kentir oleh malah. Lah kono melu matek. Oke, ayo Mbak Tatin. Sinopa Sinokarata mereka rata-rata pindah beton Ora lho dirampung sik. ngelmu Gong-gongane Sang Dwija. mangga Rodok mundur nduk men pilah. ya Gurar kewirangane kok le. Ngaturane wis underestimate wis ngilani wong. Kang tumrap neng. Lho, cetha to. Nggih to, artikulasi vokal konsonan lho. Pressing ya. Suara kok nggo pesing barang. Penekanan. Oh, penekanan. Kang tumrap neng tanah Jawa. Kaki tak semprot kowe. Mangapa? Lah kan suaraku landung, powernya luar biasa. iya Entuk baligon bar. Lagi bener ya ngono kuwi. Agama gemeng aji Kapok. Makasih supportnya. Ora ana wong keplok blas ya. Jos. Walah. alhamdulillah Pun tembang kangen. nggih Nggih. tembang kangen Ya.
Sampun. Ampun. Ra ketang sing kono mateni mic iki mau terus aku. Neng, Memberi kesempatan Ora, pada iya. yang semua. Iya to. Ora ya, ora tak pateni ning meneng wae. Nih oke, iki oke permintaan. Iya. Dari apa jenenge? Dari sekian banyak request, paling banyak itu request fragmen antara Mbak Tatin karo Lekmin. Nah, ki nggo ngobati kangene para pamirsa kok. Apa? Lakone wae seminten edan. Karo pemuda-pemudi mriki ngersakaken lewung. Oh ya, kuwi Oh, oke. lewung ki jatah Ibu Pras biasane. Oh, Sindene yo isih Oh, Mbak banyak Tati, kok. lebih Ada Mbak suwun. Agnes, Mbak Orisa iki hadir lengkap. Ada Mbak Ayu, ada Mbak Neti, Mbak Wahyu Bupras. Komplit. Absen Anting sama Mbak Ika. Iya, iki suminten edan, kowe tetep dadi cempluk. Nah, sing dadi sumintene Lek Sukimin. Terus lenange? Lenange sapa iki? Mas Kesban. lagi nguyuh. Oh, agak ngetap kok, Pri. Lagi ngerok. Lagi pipis karo Bu Pras mau. Apa ya lewung sik nyasi lewung sik ya ora apa-apa ta, Jas. Ya, lewat Ya, juga nggak apa-apa. lewat sikik. Mangga. Sinten? Seliramu apa? Nduk Erisa manut, Nduk Loh ini Orisa. ada Mbak Agnes sama Oh, Mbak iya, Orisa Mbak Agnes sama juga. Mbak Orisa. Bu Prastiwi. Mangga. Monggo, Nak. Lewung. Lewung. Ya. Oh, limong kari dhewe. Oh, lewung Oh, kari lewung kari dhewe kae. dhewe. Oh, ngarep Oh, ndi ya. ya? Menonton iki. Ya apa manut? Oh iya. Harapane Berarti kanca warga langsung laras. Ramen. ramen. Ramen apa sing dadi Mas Brotone Mas Solikin. Ya, sip. Adewe tetep dadi mban. Mban abadi. Mbane sapa? Mbane sapa? Aku mbane kono kowe mbane Aku iki. mbane iki ya. Ceritane piye ceritane? Cemong-cemongan jatan jiwa. Oh, pancen bener kandhane wong bakul sinambi wara. Yen Den Mas Broto ngono oncat ora tresna karo aku, merga ana menungsa murang tata kowe sing aran ceplok warsia. Ora lho, kok teko-teko wis andang unek-unekke maksude piye? Selaras ronto rasane ngatiku muntap dadaku. Loh, kok sik ana perkara kuwi dirampungke alon-alon ya iso ta? Ana masalah apa ana perkara apa? Sing cemplok iki sing blenek apa sing anu nyelekutis? Aku mbane kok. Koncone. Iki Koncone, Cemplok koncone. iki. Aku cemplok. Kowe sapa? Ayu aku. Wasis ya wasis aku. Ya jelas lo Suminten kok. Apa nek saya iso nglawan Suminten? Loh, aku ya anak warok. Bapakku ya Sekti Mandraguna. Ya padha nek padha-padha. Oh, iki ta sing jenenge Suminten. Anak Guna Seco. Warok Guna Seco. Duk nalika semono, Kanjeng Adipati Debya ngalim ing Trenggalek. Nek bapakku iso mateni kraman, bebanane aku didape Dimas Broto. Ning kasunyatan Dimas Broto saiki oncat. Loh, Mergo saka pokal gawemu. Mesti kowe pamer awak. Pamer awak kowe. kok sik iki piye ta? Anu piye jenenge? Awake rasa dipamer kaya aku sak sepir ngene iki wis do mudeng wong lanang. Sik ta? Kok sik iki karepe njuk kepiye nek ngene? Ora iki koyone wong sing arep nikung kuwi malahan. Nikong. Iya. Iki sing arep karo Den Mas Broto? Kudune kowe sing ra trimo wong jane dadi pasanganmu to. Oh, dadi iki. Wong kok papakan kaya gerdu kok iki. Sik ta? Kuwi padake gerdune aku ra trimo. Mesti nek aku nek aku nek ra trimo. lamaran tetep Dimas Broto milih aku. Aku ijek mending kaya gerdu timbangane kowe wedok ora lanang ora. Ning kang iso ngancani rondo. Kok sik ta? Lah kok gelem ngancani rondo? Lah kowe gerdune mbok kowe le rondo nek lu kok. Loh, Ana jenenge ayu ya, ayu aku gede ya gede aku. Ora mau kalian Den Mas Broto milih aku. ayo ya aku gede ya aku. Rasane Dimas Broto milih aku. Kaya ngono kaya Den Mas Broto. Garis gedene Suminten ki njaluk kowe aja cerak-cerak karo Den Mas Broto. Saiki nek pancen iki Den Mas Broto konen rene kon milih endi? Lah. iki Jajalan. Men padha padake. Padha padane Den Mas Broto ini. diaturi tindak mrene ben iki ben Den Mas Broto omong dhewe. Ya wis, tak pethuke nganggo Grab sik. Mas Broto. Mas Broto.
Iya diajeng. Kula sampun kapangkelan panjenengan Kang Mas. Wah, kurang. Lah kok klewa-klewa lho. Sak atase karo Suminten kok iso klewa-klewa lho. Den Mas Broto ki. Panjenengan kok sampun dipun pacakaken kalian kula lho Den Mas. Kanton nenggo dinten tepuk ing damel menika lho Den Mas Broto. Panjenengan pirsani anggen kula nyalira busana lho sampun kula lho. Kuwi ben apa? Kowe nek ngono kuwi wong lanang ya malah gila to. Lho, wis Aku tak gila. bleweh-blewehke kaya ngene lho. Wong wedok ki mbok sing lumrahe. Apa dibledehke sisan ae piye? Kok Kuwi asli apa ora sum? sum. Kan mbok ora sum. Iso banget anak Adipati kok sum. Ten ngono lho. Joke sum. Ngeten Piye? kemawon. Piye? Garis gedene kok panjenengan oncat saking desa Siman menika monggo panjenengan sampun badhe kadhopaken kali kula. Nah. Apa mergo wong wedok niki? Amarga apa? Kok merdu. Amarga kuwi aku ki ora tresno karo kowe to. Dados panjenengan pilih menika. Iya iki Rungokno cempluk iki kupingmu. pasanganku. Sepindah malih jenengan Suli. Jenengan itu pilih Suminten apa cemplok jane? Mas, panjenengan Matur waloko Tangan Den diko Mas. Yo sama senadyannya iki kaya gerdu ning aku milih iki. kok malah kaya gerdu. Kan gari mlebu aku. Gak gerdune sakmene. Ya wis to. Piye to? Jenengan ki iki tenanan lho. Tersane panjenengan ki karo aku apa karo Suminten? Ya karo kowe to pluk ket biyen aku tresno. Gerdu ki kan ana kentongane. Kentangane ndi? Lah kowe gawa Iki tak tutuk. gawa. Aku duwe. Ya kok rondo bareng tutuk ro kentongan ayo. Den Mas Broto. Piye, Tan? Sabda Pendhita Ratu ingkang ngendikanipun boten saged wula-wali. Panjenengan sampun kapangkelan kali kula lho. Tenas. Piye? Ning manut to atimu jane seneng karo sapa? Monggo panjenengan menika Mas saged kan pramono. Netralipun. Ayo konten. Kok dadi kaya ngene Sabar, ta Plok, iki? sabar. Kok seta? Nek wong dadi wong lanang iki mbok ora mesla-mesli ngono lho. Ya, aku ki Nek tresno wis karo milih aku, kowe. Ya wis milih aku kok. Iya, aku ditemek-temek milih karo kowe. aku. Ya wis kene nek nang kene ya nang kene. Wis kene Iya. wis Broto. Wis iki sing jenenge jodoh yang ngene iki jodoh kuwi dudu jodohmu. Wis tak ngene wae. Ayo. Kowe nyeraten kono genti aku tak kene. Nah, kowe nyeraten Ikan campur dan ono. Aku ya judek kok. Aku ya emoh. Ngono ben Biar rasane wong kapedhatan terus biar rasane Den Mas Broto. Ngene, lah kowe ra ndek Sedulo bathok senyari bumi bakal tak belani. Den Mas Broto nyatane wis milih aku. Yen kowe arep seneng karo Den Mas Broto langkai aku sikik. Apa? Suminten kok manjegok to kowe iki? Menungso muram tata kowe sumen. Aku ora ngrebut lho. Sing ngrebut kowe lho. Nah, iki jodohne ya iki kok. Mas Broto. Mas Broto jenengan ki nang tengah kene. Ki lho mbok dilanggati sik kepiye karepe? Kok sik to? Iki kok kowe iki milih sapa? Aku milih kowe, Pluk. Milih aku ya mandek nang kene manteng-anteng. Aku mandek. Meneng. Iki neng-nengen sik ya, Mas. Oh, bahasa apa, Pluk? Den Mas Broto. Kok gur kon meneng aku, Pluk. Iki ayo Dik, iki nek Wirang isen kula boten saged katebus menapa kemawon Den wis Mas. mali karo aku iki kudu di nek iki ra sido dadi manten ya dicopoti no. Nek kan ra sido dadi manten Ya mesane Suminten. Mas Broto. Mas Broto, kayak kepiye? Mas Broto. Yo nek entuk no. Ora entuk. Mas Broto. Kok piye lho? Suminten ki. Kudu dicopot kabeh. Wis to, Tan. Itu dudu jodohmu, Tan. Mas Broto. Itu dudu jodohmu, Tan. Mas Broto. Wis golek liyane wae, Tan. Wis pokoke Den Mas Broto. Mas Broto. Piye? Den Mas Broto. Ayo awak dhewe bali, ayo bali. Ayo, ayo, Bali ayo. bali. Mas Broto. Bali. Mas Broto. Lah. Kok dadi kaya ngene Suminten? Mas Broto obrat Mas Broto obrat Suminten ele. obrat Eh, obrat eh, eh. Alah, kok dadi kaya ngene Suminten? obrat
jatuh cinta berjuta rasanya, dipandang dibelah Allah rasanya. Lagune mbak sing kekinian Tatan. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku kira pentil, ternyata pentil. Waktu ku nongol aku tahu yang nama-nama. Ku senggol-senggol, ku kira botol, ternyata pistol. Tembak-tembak, dar dar dar. Tembak-tembak, dar dar dar. Mas Broto. Lah, iki sumintene kene apa kono to? Kok. Sumintene kene apa kae jane? Kae lho lek kae iki yo. Endi to? Oh, kae yo suminten. Oh, alah. Lah. Betak-betak minangkani pamundutan. Wes iki. Wes apri wong edan kosan kok. Gus talah. Gandeng-gandeng saingane wong edan terus ngedrop. Anak sing luwih sing Ini ya salah satu fragmen yang ikonik loh dari Pak Seno. Nggih to. Kita bisa flashback nggih to Mas. Lho Pak nek Ayu Alami iki walaupun diadul-adul ya tetap menarik eksotis. Botakku ketok topri. Dandul lho. Malah kaya bokong kethek. Wis Sapri aku guys ora cantik kok ora iso kemayung. Dadi ya botak. Tapi ya kencang ngono. Arep mirang-mirang kembayune. Kok lho ya menghancurkan karirku. Ya kuwi jenenge Ora bersaing secara sehat. profesional ya ngono kuwi. Terus dadi manten ya diawul-awul ngono ya. Dadi bandrol ya. Apa? Banci brodol. Wis aku ora nyanyi aku sih isin wis malida, kan malu aku. Malida. Ripa, Dek Gading. Jatahe sinten iki? Dek Agnes kali Mbak Oriza nggih? Nggih. Ah, ya. Napa-napa. Wes jejero kae mah padha. Cek. Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Mbak Agnes, sugeng dalu Mbak Orisa. Apa to iki? Aku mah kaya kere dides lho, Bre, malah kok aku tok siosi kok. Ya ampun. Lah kuwi Wis tak lah. nek ana manuk gur gari mencok mrono. Jangan keras-keras habis pakai conditioner. Piye nek apa? Manuk. Lho mencoke ora ning kono kok ndek kono kok. Nek kene ora gelem mencok gur nelek tok, Mbak. Lagune napa Dek Oriza kali Dek Agnes? Nggih, wau tasih wonten pambutan lelakon Mbak Menawi. Di situ ada mboten? Mboten. Mbak Tatin? Tatin? Bebas. Bebas. Bas. Oh nggih. Sik. Nah, tak Napa li wong wau niku? Oh nggih, nganu mawon kula pengen apa ya? Apa? Flashback. Waduh, flashback. Apa kuwi? Endong dong. Oh. Nah. Itu adalah apa? Kembang rawi. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun kagem DS channel yang kelima. Semoga saya ngrembaka, saya akeh subscriber reviewer-e. Pokoke saya solid, bahagia mulya. Sak lami-laminya. Amin. Iki rambut tok isine gurem to, Pri? weh lepek selamat iku. Ya. Nalan-nalan ya, Jan. Lele. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacar. Buat petanan. Pacar baru kenalan,
Matur nuwun. Matur sembah nuwun Mbak Orisa, Mbak Agnes. Sami-sami Mas Gading. Kejem. Oh alah. Ayo toh Pak De. Sing iki batune entek. Kelereno sik. Iya. Bunda Mimin batune entek wis. Iya, iya wis ben leren sik ya Pak De Mimin ya Le. Iya. Mesake raga tuwa. Golek sing ngono ku ya angel Le masane. Mas Kesban tak kon gelungan ya wegah. Sing dereng sowan iki enten Mbak Ayu. Nggih. Bu Neti. Nggih. Kalih Bu Wahyu, Bu Pras. Nggih. Sinten riyin jenengan ingkang miji? Bareng-bareng mawon. Oh, bareng-bareng. Nggih. Oh, nggih. Mangga. Mangga Bu Pras. Nyuwun suprotipun. Disuprot. Sugeng dalu Bu Prastiwi. Sugeng dalu Mbak Lah, Princess. pun bunga toh, pun disawer kalih penggemare. Disawer kembang ah kanca kok ya, kanca edan. Dadi Disawer kok disawer ramban iki. dek dong iki kancaku edan. Dadi sing Lagi. dikeki aku. Sugeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Pak Kesman ugi sehat. Rapati Kok rapati pripun lho? jare suwe ra ketemu sampean. Oh, nek Pak Kesman pipisnya lancar toh? Heh? Pipisnya lancar. Ya lancar. Mosok toh? Heh? Nggih pas Jare rada gadel ngono ki. gadeni apa ta? Bro. Bu Neti sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Kak. Sehat Bu Neti. Alhamdulillah. Awet alus nggih. Hah? Bu Eki jan. Nggih. Mae. Mae. Bu Wahyu ki sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Wah, lah rapal aku. Catetan. Nek lintang Kairo hafal. Nek karo aku apal ora? Wah, hafal banget aku. Cinta apa jenenge? Sehidup semati ya. Kowe ya gelem kowe karo aku. Ora. Oh, aku ini ora kok. Yo gimmick Lah, ki acting. sinden beberapa generasi Nggih. lho. Oh, Dari kok malah ora gelem. Nek kowe ora gelem ya mabuk sik. Nek njuk gelem ora aku. Sampun pun fosile sinden. kok fosile lho. Ki sinden senior no lho Le. Oh, senior, Ki zaman Mbah nggih. Kakungmu, Nggih. Bapak terus saiki ngomong sliramu. Nggih. Yo lho, iki sinden leluhur. Oh, Kowe ya edan. ya main podo wae. Kok jenglot piye to Pak kowe iki kok? Bu, jare jenglot kok Tri Bu. Heeh, ana sing kukul lho. Bubutennya. Oh alah. Lah kok padake jenglot. Oh arti Bu. Dandan ayu-ayu padake. Wis yo, apa? Ya, Karo ngomong apa nek? Lewung. Lewung. Mbok menawa ngrayu aku sebenar ngopo kowe? Hah? Ora ngapa-ngapa. Oh, kene mengrawani. Yo, kliwong ndak Wani tepat. bae. Nggih.
Ayo ndak selak dikisruh le dantenan ki. Jenengan Riki ngajari wae bintang tamu. Oke. Yuk. Kula di tengah. Nah. Bu Prastiwi sebelah sini. Oke. Mungkin ndak kesampluk kancane. Soalnya ora ketok. Kemasan saset kok ya. Kemasan saset. Lo cilik. Kae lho tisu sik dienggo ngelap nggon galon-galon kae lho. Apa? Main semene kae lho. Ya kemasan saset. Bu Prastiwi ki ora cilik, ora alit. Apa? Kowe le gegeden. Oh ayo. Aku padake tisu. Heeh. Oh. Seneng banget aku. Alah, lati gara tisu apa nih Rian? Nah, ya iso nggo ngelap. Nek tisu nek keringetan. Apa? Tisu goib. Tisu sulap. Monggo le wong, rencang-rencang. Buka celuk. Seluk yuk. Ayo yuk, seluk yuk. Semangat, Bu. Semangat, ayo. Liyane jogetke so pas ki buke kok gedabikan dhewe. Aduh ya. Yo wis umum nek wong tuwa ki sok meleset to no. Alah, wis Yuk kirangan. Ayo Mbak Bu Wahyu. Tarik Bu, monggo. Wis. Sudah nuwun. Matur sembah nuwun.